lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Enggak itu loh. Lakon apa ya Rom? Pek mundi. Pek mundi. Pek mundi. iki lho mikmu nek kene. Api-api. Sesuna jenenge sapa ya? Cek tak takon sik. Aduh. Sesuna sapa sih? Cek. Dek. Loh, kuwi ada surat. Akbar. Arka. Kin apa lu kin? Ana. Arka. Pengen nanggap beruan iki perkara apa, Dek? Pengen aku iku jare Mas. Nolongi mano? Apa tuh ki? Ya Allah. Kali nu Pak, gajah ta Raden? Sik, hop. Aja lho. Sik, hop. Wis ono wis ngarepku wis buat. Ayo kita salaman di sini. Ya Allah. Iki nak. Iki desa ndi lagi? Ploso. Ploso Karang Godang Kabupaten Magelang. Aku ra wong kene, Mas. Iki Kabupaten Magelang, Mas. Oh, nggih. Nggih. Magelang. Heeh. Ojo. Iki Karang Godang. Mas, bos, untung kok ada mic lho. Aku mau yo ketoke romake. Pedhol tembume sidase ndi yo, Mak? Oh ya Allah Gusti, Mak iki sesepuhe awak dhewe, nggih. Ih, Bubut. Halo, Bubut. Foto Mae iku. Sik Mak duduk loro, Pak. Amin. Wes. Mbok, iki ku ana sindene, kowe njaluk lagu apa kira-kira? Sing enak ngono lho. Sone ngangi-ngangi iki apa lho, Mas? Ha iki nang ngarepan nek. Aku kaget kok, Bos. Bola aku jantungan piye? Ada curute. Siji, loro, telu, papat, tapi puing nek direokan nek. Paket piro Mas iki, Mas? Bebojo insya Allah joku berat, Mas. Waduh nyileh. Nyileh. Pak, tak sambuti tolong nggon aku lho, Pak. Tolong masjid dijabut. Pos. Mas, aku tak njaluk lagu lali janjine lho ya. Wes, aku tak rumono karo Prawi no. Iya, aja ngono Mas, ya dugitan mbek aku ning kene. Iya, kancane diundang. Kancane padha diundang, kok balik perang ya Mas yo. Ayo kene ayo. Yo. Jam 12 yo. Lali janjine. Iku di kancane iku.
Halo adik-adik, kakak-kakak, bapak, ibu, kakak petang, selamat sore. Yo, ini mau musuh ini hari ini mau. Hei, woi, ini kok dilepas cuma cipo. Hei, Tiko, obrengmu hilang. Ayo, apa ini? Aku jajak geni. Ini orang benine kok. Iso ora derek aku. Alah, kene. Arep. Arep ini. Oh. Arep itu tuh. Hei kok, atur deh. Apa iku? Nanti kamu dibunuh itu. Aku takut ya, atas. Orang dunia. Ganteng dia. Kiri. Ganteng. Aku mau lagi pengen